Kang Citra ayu ning serna so becik ketite ala ketara sapa Kang Citra ayu ning serna becik ketite ala ketara sapa Kang Citra ayu ning serna Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Mas itu nama sidang. Kalimatang dumateng kawula lan panjenengan sedaya. Kurang kepiwar diusut kuwi dumateng. Yo bolos sawek kok.
ayo maju maju ayo maju sobat ora akor dadi yo manuk saka satrio belani nusa lan bangsa aja gampang dipacalan dijajah maju perang nanti ketemu utah lapur peri munyolan panggangan leng sumalir kawan sopret soraku muro ler foto rubuk sadang babi karyo ler citra iramanyo tajak papan sholat dikir sujud
Slompret, slompret, kumpul, kumpul, kentang reo, ketipu, gimbal, onak loro, dutlet, terus slompret, belok. Najan mangan, manggap, kalian kibra. Seni pranyoto gawe kumbira. Mata rupa budane warga gumura lumagang girang-girang suka kandang-kandang sumaga gagak kumrekam leru pernah wasama kosioko yo makaryo angkat karyaning praja urip kertawarja.
kidul tanah Jawa.
yam queer yam go yam queer yam go yam so boy Rioger